Wis balas dendam iki. Nah wingi yo cukup-cukup ya nongol. Monggo Mbak Uti. Joko. Ayo Pak Joko.
On. Nggih. Orek-orek sak karo sambal kemangi. Ketongen nek Pak Joko jeneng anak semene Pak Joko wis nyanyoh. Nggih, pokoke sing jenenge Pak Joko iki ngono, mulane do genti ya jenenge Pak Joko. Lah nggih. Nah, ini tadi pancingan dari Pak Joko sini akhirnya temennya. Pak Joko juga. Anu nembe santai ben rada selor biyen. Tekan endi? Dugi pundi niki mau, Mbak? Oh nah. Nyekar, Pak. Dodoko somo ora krasa apa pancen tresno tembok balok janur paring usata mrengkenan dan woyo saking keluarga besar Pati Puraga. Iya. Nggih, pokoke berkah selalu. Iki angga nek sok ora ngisi acara kono ya embuh iki. Dodoko somo ora krasa apa pancen tresno tembok balon janur paring usata mrengkenan dan moyo.
yuk. Jauh-jauh dari Bekasi pokoknya. Juragane mie ayam. Delonan ke Krabane. Waktu kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pensil nggak taunya. Waktu ku tolol aku nggak tahu yang nongol-nongol. Ku senggal-senggal ku kira nggak taunya. Banjur ngomong aku tresno kowe. ritane Ceritane wong seneng tanggane dhewe. awe-awitane Jejer saben saya suwe saben jejer nek tangane. banjur ngomong Aku tresno kowe. Kambah kenapa atiku digawe lara. Kambah melati agawe marane ati. Kambah kecukup agawe atiku bento. Kambah kemawar tresnaku wis kadung buyar. Mula wong tresno ora kena nggo sembrono. Ora becik kanggone para wanita. Kembali iku paribasane. Diri merame kowe becik asetan campur sarine wong duwe gawe jauh. Badhe Sri ajari tante seneng awitane saya suwe banjur ngomong ritane awe-awitane saya suwe banjur ngomong Aku tresno kowe. Kambah kenapa
bablas ke nopo? Juragan ngene iki lho. Sotek. Bablas ke nopo? Bablas ke podang kuning. Sarawe ngocek dheweke pindah bencok ibu bunga kaliwang yen si podang andutun ati nebranan ora mandho atiku saya ndatra tak sanani kulote tinggal katresnan. Ya Allah, pokoknya sedina niku. Nah. Jaluk apa?
aslinya kan langgam kan? Hah? Hei. Iya kan? Iya. Aku malah nggak mudeng masuknya. Ya udah, mintanya langgam apa dibalik langgam. Urip ana kutha gedhe kowe tak bukoke bar niki. Nganti sore ngono jenengan ten mriki bocah-bocah iki terselamatkan. Iki kono guyu to. Nek sampean kakene kan sore bocah-bocah terselamatkan dengan iya.